Bapak Ibu, ini saya berada di tempat siraman. Kebetulan 2 hari ini memandu acara mulai dari siraman dan malamnya tutup ini, dan baru saja selesai acara akad nikah dan akad pagi. Seperti biasanya, saya akan menyampaikan apa yang berkaitan dengan acara siraman. Termasuk ini adalah getong siraman yang berisi dengan air bekas taman, bertingkat gading dan lain sebagainya. Ada tumpeng metan, ada ayam dan lain-lain. Ini biasanya didekor oleh tim dekorasi bersama dengan tim perias. Nanti akan saya sampaikan apa-apa yang berkaitan dengan acara sejak acara kemarin sampai dengan hari ini. Itu mohon subscribe, like dan komen di channel YouTube saya Pranoto Coro dan MC Nari Wibowo Semarang. Terima kasih. Berikutnya nanti akan kami sampaikan untuk detail dan kelengkapan seluruh rangkaian acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan kasarasan kabagyan pun kamulyan mugi tansah kajiwa kasariwa wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kula waratin sagung dumati kepareng matur wonten ngarsaning para pepundhen, para sesepuh pini sepuh miwah para aji sepuh ingkang tuhu bala ing pamawas wekdal ing pitutur kang pantes sinungkeman wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang tansah nengenaken kautamen kang pantes tinulat miwah tinulodo. Wonten ngarsanipun para tamu kakung lan putri sarta para kadang muda werda minulya. Saderengipun sumangga sareng-sareng tansah kula dherekaken nyuwun restu lan syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang wenang manglar jagat casinipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dumateng panjenengan sedaya lan kula. Satemah dinten menika panjenengan sedaya lan kula tasih saged kental manunggal wonten ing dalemipun Bapa lan Ibu Eko Budi Hartanto kanthi bagas lan waras boten manggihaken alangan setunggal menapa. Udini sholawat lan salam tansah tunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi panjenengan sedaya kula saged pikantuk syafaatipun wonten ing dinten akhir mangke. Para tamu kakung putri ingkang winantun paturmatan kepareng kula ngadhep suwan wonten ngarsa panjenengan awit pundi dawuhipun Bapak Eko Budi Hartanto lan Ibu Sri Wasono Retnoningsih Suhartina ingkang dipunika badhe nindakaken salah setunggaling jejebanipun tiyang asepuh inggih punika ndhawapaken putra putrinipun ingkang asesilih Kusmaning Ayu Intan Ayu Rizky Putri insyaallah benjang-enjang badhe dipun dhaup dening putranipun Ibu Hestika Milatini Bambang Ernawan ingkang asesilih Bagus Bayu Wirlambang Putra ingkang sepisan tentunipun lumantar kula Bapak Ibu Eko Budi Hartanto ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh matur nuwun dening panjenengan sedaya sampun kersa rawuh minangkani menapa ingkang dados pambudutipun pamangkugati rawuh wonten ing papan menika sapelu adat sami miwah paring berkah pangestu wonten ing tumapaking tata cara ingkang lumampah. Atur kawuningan bilih dinten menika pamangkugati kekalih badhe amiwiti sedaya rencening tata cara baupin calon temanten kekalih
dinten menika badhe dipun wiwiti tata cara adat Jawi inggih menika tata cara adat Jawi siraman calon temanten putri. Dene urut rerencaning titilaksana ingkang badhe lumampah ingkang sepisan inggih menika pambuka kaping kalihipun pasang blek KTP lan tuan turno pasang blek KTP lan tuan Bapak Ibu Eko Budihartanto badhe lebet wonten ing dalem saperlu badhe nampi sungkemipun calon temanten putri dipun titilaksana candhaipun inggih menika calon temanten putri badhe dipun kanthi tumuju wonten ing sendang siraman wonten ing sendang siraman sedaya piranti pun gegayutan kalian tata cara adat Jawi siraman sampun kacawisaken badhe katindakan titilaksana pangraji ing tirta pitung sumber wasan Hastungkara pitung tirta suci Prawatiati kangge siramanipun calon temanten kakung purna menika calon temanten putri badhe dipun sirami dening rama ibunipun liwat sesepuh sanesipun kalajengaken titilaksana tilasan pecah pamor bagas mrikta lintas potongan yang sanes-sanesipun ngantos paripurna. Para kakung putri ingkang winanten pangurapan sampun wonten sasmita miwah kecala bilih calon temanten putri sampun paripurna anggenipun masuk busana siraman pramila badhe enggal katindakan tumapaning tata cara pasang KTP. Para tamu kakung putri ingkang winanten paturmatan, sumangga sareng-sareng dipun wiwiti tata cara menika kanthi panuwun wonten ngarsaning Gusti Kang Agung mugi tumapaing tata cara wiwit purna Adiwisana saged tansah anggit lancar gangsar ing sabikala pinarung swaraning gending ayah-ayah Bapak Eko Budihartanto Ibu Sri Wasana Retnaningsih Suhartina dipun dherekaken sedaya para putra katunggal sampun jengkar saking ndhalemaken tumuli badhe pasar blek KTP liwat tetulan dipun pratitisaken dening Ibu Dwi Purwati saking Sanggaryas Pandang Wani Semarang. Bapak Eko Budihartanto lan Ibu katingal sampun angasta punang blek KTP ingkang kadamel saking jamur awani jene kaanyam kanthi indah Edi lan Hendi. Sumangga katur Ibu Dwi Purwati kapratitisaken anggenya pamungkati badhe masang blek KTP lan tetulan. Blek KTP dipun damel saking jamur jene dipun anyam kanthi indah Edi lan Penny mengkur di panyuwunan wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Mugi-mugi baintan lan Mas Bayu sak sampunipun dhaob saged dados keluarga ingkang endah lamun dulungu keluarga ingkang kebaengos tresna welas lan asih dene wonten ing sakwingkingipun pamangkugati kabinal ingkang putra saking Bapak Ibu Eko Budihartanto sampun angasta wujudipun cengking bathing lan pantun ing
ugi pati kapasang wonten ing sakira peneripun pori pahargyan menika. Singgah kala singgah pansuminggah durga singotan kasat mata tenggak singo payu kabeh padha sumingkira Yasun jatine urip tumatiku saka inyong leneng-leneng cipta sinyang sonong ing tawang-tawang prajaku sinebat pura kencana sasapunipun hamasan PTP lan ketulan pokolanipun Eko Bukti Hartanto kepareng badhe lembet wonten ing dalem Abdi Malik ingkang sapuh badhe nampi suntenipun calon tenaga putri Kusumani Ayu Intan Ayu Rizky Putri atur kanunan KTP lan ketulan ingkang kapasang wonten ing kori saknajengipun sasana baik maneka wani ketua
praja sak kendaran ron ringin utawi mandira lan sanes-sanesipun ron alang-alang apa-apa mugi-mugi popolanipun eka budya tangta anggena anggapainat ingkang suci ndokaken putrinipun boten manggihaken alangan setunggal menawa wondene ron kriwih dipun pendhet saking kaluwih mugi baintan lan Mas Bayu dipun cekapi sedaya kabetahanipun kadidene wergunipun pantun menawi rumiyin menika boten namung pantun namung pantun lan kapas menika singginipun kemakmuran dipun cekapi sedaya kabetahanipun wonten ringin lambane pengayoman mugi Mbak Intan lan Mas Bayu saged dados pengayoman wonten ing pundi papan kemawon cengkir kenceng ing pikir tebu anteping kalbu gedang raja lan sanes-sanesipun sawetawis sampun paripurna anggenipun bobolanipun Ibu Pinarwanto masak bobolan tuwang tuwa-tuwa dening Ibu Juri Adat saking Sanggarya Pandangwangi dipun praputusaken anggenya calon penantang putri Bagusung kemudian melaksanakan Romo lan Ibu. Sampun jengkar saking lenggahipun sampun jengkar saking lenggahipun calon penantang putri tutu katampi sowan untuk ingasanipun ingkang Romo Iwak Ibu repatah lagi bodok lagi antara sowan untuk ingasanipun Romo Ibu sasampunipun samsa caket dumugi wonten ing saknajenging Bapa Eko Budi Hartanto sadaya enggah pintuh wonten ing saknajenging ingkang rama kangkepun asta sumembah merupakan padanan ingkang Romo lan Ibu tumuli matur aturipun ingkang sepisan calon penantang putri nyuwun tambahan pangestu mugi-mugi anggenipun panggadhahi ingkang suci nambut silangan akrami sageta dados keluarga ingkang migunani dados keluarga ingkang guyub lan rukun keluarga ingkang kebakan welas tresna welas lan asih dipun tresnani dening keluarga ageng tansah pikantuk pangayomaning Gusti ingkang Maha Agung Indune aturipun ingkang kaping kalih Mbak Intan nyuwun pangapunten wonten ngasanipun Romo lan Ibu awit rumaos bilih iwit nalikane Mbak Intan menika tasih awit sok boten nuruti menapa ingkang bagus pangandikanipun Romo lan Ibu dinten menika sineksanan para sesepuh pinisepuh sineksanan para tamu minulya milah para keluarga genipun Mbak Intan nyuwun pangapunten dene sinten kemawon tantu sampun mangertosi bilih tresnanipun
Rama lan ibu menika tanpa winates promosi Mbak Intan boten badhe saged males menapa ingkang dados kesaenan milah pangorbananipun Rama lan Ibu pramila dinten menika Mbak Intan ugi kepareng ndongaaken nyuwun wonten ngarsaning Gusti Kang Agung mugi Bapak lan Ibu tansah pinaringan bagas lan waras panjang yuswa satemah saged menggluntah ingkang putra wayah kulit syukur saged dumugi canggah Imas Indra Nandok Rasim Manah Putra Ibu Kebutuhan Kantor iya yongger tak pangistornya petang bagi panuwunmu sampai paripurna kenapa hanya itu laksana sebenarnya Keburu Bapak Bagi Serpan Kalang Ibu Katanya sampai panganti Putra Putri Mungkin Kesemani lalu tentang Ayu Kristi Putri Bahkan itu uji yang penting Sembah silakan Panjang asli Permungkinan dia bingung sesekarang Kebutuhan tentang indah bagi lantai ini Sekar-sekar tentang awalnya rekam Tinoto tak kembalakan sampai Timur sekar awal sito sito kapan kaponto dan indah Kusno demikian wonten ing sembang siraman calon penonton putri panggilaken wonten ing papan ingkang sampun kacawisaken nenekan ilan ratus iwah ron alang-alang dan apa-apa mugi berteman alaman setunggal mengapa bagi ini bapak ibu itu berjalan tapi meninggalkan setelah tata cara dirit saking tata cara siang itu berani upacara baik upacara tenang ngantos bimbing tata cara pengajian Purna menikah Bapak Ibu Eko Bukit Kantong kepareng pada kita akan tata cara Titi Laksana Pangrajin Tirta Pitung Sumber Titi Laksana Pangrajin Tirta Pitung Sumber ingkang sepisan Tirta ingkang dipunut saking Tirta Suci Zamzam saking Kalaban Mekah dene ingkang kaping kalih dipun pencakan saking Lalaban Nusa Tenggara Barat kaping tiganipun Tirta saking Masjid Agung Kauman Semarang kaping sekawan Tirta saking Masjid Agung Demak Petilaranipun Warisana ingkang nggaraken agama suci agama Islam wonten ing Palagan Tanah Jawi dene salajengipun Tirta saking Masjid Petilaranipun Kanjeng Sunan Ampel saking Lalaban Ngampel kaping 6 Tirta saking Lalaban Masjid Agung Jawi Tengah Semarang ingkang pungkasan kaping 7 Tirta saking Sumber Lalaban Masjid Baitur Rahman Simpang 5 Semarang setunggal boga setunggal Tirta ing netepaken wonten ing jenengan ageng Yusya menika ugi badhe cinambur sekar sepaman utawi sekar Sri Paman sekar sepaman wonten sekar kantil sekar kenanga sekar mawar lan sekar melati sedaya sesekaran kala wau arum gambaripun
Dados para tamu kakung ingkang winanten katurmatan, sedaya ingkang dipun tindakaken wonten ing tata cara Jawi menika mengkelerti ingkang sae. Kados dene kula aturaken ing ajeng ngalang-alang apa-apa mboten alamas tunggal menapa. Lajeng wonten pantun mugi tansah dipun cekati lan sanes-sanesipun. Samangke ingkang nembe kula kapindhahaken Bapa Buddha meracik tirta pitung sumber jinantepan sekar kantil sekar kenal mawaran mati harum gambaripun. Mugi teman berkalah sampunipun baut saged adamel arine keluarga migunani tumpat musa dan salah agama kang rinasih inggih agama Islam. Dipun penetaken saking pitung sumber pemilih itu dipun penetaken saking tembung pintu. Mugi bantang lan Mas Bayu tansah pikantuk pitulungan saking Gusti Kang Maha, pitulungan saking sedaya titahipun Gusti saged pikantuk pituntas pitutur ingkang luhur dening para sesepuh para alim ulama lan sanes-sanesipun. Dene sekar setaman kados kuaturaken sekar setaman sekar kantul kenana mawar lan mati harum kalbanipun mugi saged adamel aruming keluarga jinangkepan cengkir ingkang blebet ingkang dipun lebetaken wonten ing jembangan siraman kados dene cengkir ingkang kapasang wonten ing taruk najem cengkir jarwa basaipun kenceng ing pikir. Mugi-mugi bantan lan Mas Bayu menika sampun siapa sampun mantep saestu lahir lan batin satengah menopang bagus gegayanipun saged tansah kasebadan dene kang rapid saken sedaya tata cara inggih menika Ibu Dwi Purwati sinasa jiwas ingkang masih muda kemarinnya ananging sampun prigel kathah pengalamanipun sampun asring pinitados minangka juragan mboten namung juragan Jawi ananging juragan sanesipun wonten ing Nuswantara Mingga pramila cobi panjenengan pirsani panjenenganipun ngrapisaken sedaya tata acara menika ketinggal gandes uwes remenaken wisnu cinampir kalebetaken wonten ing jembangan ageng Bapak Budi Hartono lan Ibu Sri Wasana Retnaningsih Syatina kepareng hamendhet antawis tigang gayung tirta menika badhe dipun kintun wonten ing dalemipun Ibu Rustika Melatini Bambang Irawan satelu tirta menika badhe dipun ginakaken kangge siramanipun calon temanten kakung ingkang minangka Duta Sarajati inggih menika Bapak Siti lan Ibu Indah Arum Duta Perwitati Duta menika utusan Perwita menika Toyo Ati Toyo ingkang pinggir mboten namung toya ingkang dipun pasrahaken mboten namung ingkang minadan ing kotor nanging ugi jinangkepan toya ingkang minadan ing kendhi pratala menawi toya wonten ingkang toya kang minadan ing kotor mangke badhe dipun ginakaken kangge silang
wondene ingkang gunakan ing kendi pratala badhe dipun ginakaken kangge tata cara bilasan lan pecah pamor. Kita Tirta Prawadyati sampun nindakaken kejibanipun wonten Tirta wonten ing dalemipun calon penantang kakung. Salajengipun pinangkut juru rias Juru Sundaka, Ibu Dwi Perwati kepareng badhe pareng Sundaka dhateng Kusumangayu Intan Ayu Rizky Putri. Atur kawuningan pilih wonten ing lalapan Jawi mliginipun Jawi Tengah Semarang mliginipun juru rias punika dikaprah sinebat Juru Sundaka. Pramila nyuwun boten ateges Ibu Dwi menika nulungi panjenengan, ananging Ibu Dwi nindakaken cecitanipun pinangka Juru Sundaka. Sampun matataken mantan-mantan ingkang niki kaaturaken wonten ing angganing penantang putri. Mugi saged tansah rahayu kang tinemu, jumbuh kang tansah binayuh, pitutur kang sinebya bagya lan mulya ngantos sak laminipun. Paripurna Ibu Dwi Perwati paring sundaka dhateng calon penantang putri ing salajengipun Kang Rama saking Intan Bodolko Putri Hartanto hanggang tepi Bokor Wadahi Tirta Siji Prawadyati Jaya rami-rami wiwit saking pasundhilanipun calon penantang putri, palarapan panglarasan pamidangan Jojo sak penandhap ngantos dumugi ampunipun Mbak Intan. Wiwit saking pasundhilan menika wiwit saking yunanipun Pucu Rukma dene palarapan niku batuk pangarasan pipi pamidangan tindak Jojo menika dodo saben mastani sak penandhap tegesipun dipun sirami wiwit saking Pucu Rukma sak penandhap ngantos Pucu ing Bramaan ginaken Tirta Sekar Setaman dipun sirami palarapanipun Mbak Intan sageta dados putri ingkang salehah. Sasampunipun dhawuh sansaya moncar palarapanipun dipun sirami sansaya mlepet sansaya pinter dipun sirami pamidangan utawi tindakipun Mbak Intan saged dados putri ingkang migunani saged merantasi karya pinangka ibu saking putra-putrinipun kalajengaken Ibu Hajah Sumpini. Boten katalontan Ibu Sri Wasana Retnaningsih Syahina, ibu ingkang laraken Mbak Intan iki katingal sampun pirami sinaosan tata lair tata gelar Rama lan Ibu mirah para sepuh sanesipun menika nampun mirami calon mantan putri nanging saklebete manah tansah nuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Mahagung. Mbak Intan saged dados keluarga ingkang nanggih kabagyan lan kamulyan ngantos sak laminipun.
Raos ingkang wonten kiraya irami inggih menika Ibu Ajeng Sutini. Kepareng matur wonten masaning para tamu kagungan putri upacara siraman. Tirta ingkang dipun ginakaken kangge wirami calon manten dipun bentaken saking 7 sumber pinilih kapundhut saking 7 sumber. Wondene ingkang wirami menika cacahipun insyaallah pinten menika wonten 7. Itu menika tuhanipun pitulungan pitutur pitutuh pitungkas sedaya ingkang sae. Kalajengipun Ibu Ajeng Kusnata Lukustini wondene paugeranipun sinten kiraya ingkang saged mirami calon manten putri kejawi kang rama lan ibunipun ingkang renang mirami manten putri pisan limrahipun yuswanipun sampun sepuh saged tunggah kaping kalihipun padatan sampun nate nanti kaping tiganipun menawi boten sedaya ingkang caket menika tasih jangkep keluarganipun. Dene yen pangapunten menawi pinilar menawi pisah kalian garwanipun menika pinilar sedo menika mboten apa-apa. Kenapa? Miturut kapitadosan tiyang Jawi pilih donga saking tiyang kang sae menika nanti. Jatosipun sedaya ingkang rawuh wonten papanipun bekasung donganipun. Nanging miturut pranatan Jawi ingkang mirami menika wonten paugeranipun. Padatan jumlahipun gunggunipun wiwit saking cacah gangsal. Gangsal menika simbolipun kemenangan. Tuladhanipun wonten Pancasila, wonten salat gangsal wekdal dan sanes-sanesipun. Matur nuwun Ibu Ajeng Kusnata Lukustini. Salajengipun kasuwun berkaitan Ibu Oni Suwarno. Sasampunipun gangsal padatanipun pitulungan. Menawi boten pitu cacahipun 9. Menika maneka lami wonten ingkang paring dawuh babar menawa 9 wonten wali 9 wonten angka ingkang paling inggih menika 9 lan sanes-sanesipun nyemanggaken menawi boten 9 padatan 11 dipun penetaken saking kawelasan. Mugi teman-teman kang calon manten menika dipun tresnani dening Gustinipun, dipun tresnani dening keluarganipun, dipun tresnani ing bebrayan agung. Mugi-mugi donga-donga ingkang kasuwun lumantar simbol-simbol menika saged kasebadan. Pramata dinten menika ingkang mirami Mbak Imran cacahipun wonten 7 lan sedaya sampun sepuh. Ibu ingkang sepuh menika insyaallah donganipun mantu sampun mantu. Arep menapa Bapak Ibu? Ibu ingkang sepuh menika dinten menika sampun boten menggalih kadonyan. Kangge piyambak sesmu ibu kang yuswanipun sampun saged minggah menika babagan kadonyan menika boten tenggalih. Dados ingkang langkung ageng menika akhiratipun. Dados 75% menika ingkang tenggalih kanthi akhiratipun. Ingkang 90% menika kadonyanipun. Tosok langsunipun menika kadang-kadang kang jasik timur, kadang-kadang saking lakone Dewi Gnaiser, saking Risa Prabowo niku tasih timur. Ingkang dipun penggalih babagan donyanipun. Akhirat menika boten penting. Mangke wonten wekdalipun piyambak. Dadi ibu menika menawi dipun aturi arta 1 juta ten sampun boten kersa.
menaikipun bahwa ibu umrah haji itu langsung begal. Nah itu ibu-ibu ya tidak langkung mekaten. Jadi ingkang tasih timur nika ingkang ditebelah kagungan itu nika limprah. Menawi ibu ingkang Suwanti menjadipun dongaaken para tamu kakung putih ingkang tahap kinurmatan tata cara adat Jawi siraman ancas utawi tujuanipun ngresiki sedaya regep mboten namung regep lahir nanging dumugi regep batin pramila boten silami ngagem tirta kaya biasa nanging tirtanipun dipun campur kembang setaman sak-sampunipun dipun teliti dening para ahli pramata tirta karstaman menika dipun ginakaken kangge silang menika saged ngicali hawa-hawa ingkang boten sae saged nuwuhaken hawa ingkang positif tegesipun auranipun tamtu sak-sampunipun silang ginakaken tirta karstaman menika sansaya lontar pramila monggo mangke Bapak Ibu bertamu sak-sampunipun kita menika kagungan kali siraman mungkin Bapak Ibu ngersakaken badhe wisuh menika insyaallah menika badhe kalis saking samrikala corona menika mboten mentang. Monggo Ibu Titik Suciati menika ingkang kaping 7 kula bali malih monggo tirta mangke sak-sampunipun dipun ginakaken ingkang kagem siraman sok sinten kemawon ingkang pitados monggo menika saged kangge isuh saged kangge raos lan bekanipun guru kula rumiyin menawi panjenengan menika kersa raos ginakaken tirta sekar staman banyu kembang staman menika saged arah timur arep non ingkang rezekinipun rada kirang mangke sak-sampunipun raos tirta menika rezekinipun lancar pramila monggo mangke saged dipun ginakaken boten saben-saben lho wonten tata cara siraman ngaten menika. Ibu Titik Suciati sampun paring donga lan pangestu kanthi nyirami Mbak Intan kados sesepuh sanesipun wiwit saking pucuk uripna sak pengandhap ngantos dumugi sukunipun pasundulan palarapan pangarasan pamidangan jojo ngantos suku bebulit menawi dalam ngatur ngatur menika monggo butuhi dipun-lajengaken pulasan lajengaken pecah pamor menawi kula matur pasundulan ingkang tasih timur bebulit timur pasundulan kula apa dados pasundulan menika bumbungan sirah lajeng palarapan palarapan kenapa tau ingkang tasih timur bingung palarapan menika batuk lajeng pangarasa menika pipi pramila asring panjenengan midhangetaken dipun arasi tegesipun dipun uyus-uyus pipinipun pamidangan tindak kurulan tengen ngantos dini jojo sak tenagan Titi Laksana bilasan kalajengaken pecah pamor Mijil tirta ingkang winabahan ing Kendhi Pratala mijiling tirta dipun ginakaken Mbak Intan kangge rindu
Dene sak sampun purna anggenipun windu Kadinal Ibu Sri Wasana Retnaningsih Suhartina ngresiki sekar-sekar ingkang tinempel wonten ing badanipun calon temanten putri. Mugi-mugi sekarang ilining tirta saking Kendi Prato menika banter boten wonten pegatipun. Donga panuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Agung. Mugi-mugi rezeki lan kabagyanipun Mbak Intan lan Mas Bayu saged tansah bangun mili boten wonten pegatipun kados ilining kaya saking Kendi Prato menika. Ya sebentar baik mungkin dalam hitung ini sipatus guyub sarang-sarang yang bahapunten kalau jinaken pipi laksana pecah pamor dalam hitung Bapak Ibu meladipun bismillahirrahmanirrahim ora pati-pati mecah kendi nanging mecah pamore calon mantan putri disebut namanipun mugi-mugi pecah pamoripun setunggal kalih tiga ora pati-pati mecah kendi nanging mecah pamore putraku Intan Ayu Rizky Putri kira langkung mekaten donga ingkang dipun suwun dening bodolanipun Eko Bukti Artanto lajeng kendhenipun dipun pecah kacir sak lawang-lawang kacir sak lawang-lawang berarti bodoh boten nanti panjenengan kacir sak lawang-lawang gede banget kacir mundur sak lawang-lawang bagi cilik-cilik wajib bagi katimbangan Titi Laksana Canggaipun Ibu mereka Titi Laksana Ikas utawi Pakas Rektor Ikas Rektor mereka tujuanipun milangi rakit milangi sekerta yang tujuanipun itu ora pati-pati Pakas Rektor nanging buang spesiale Intan Ayu Rizky Putri bilang kabeh spesiale kang kari mung kabegjan lan kamulyani menika kirang-langkung donganipun kados nyumpapunten para matur malih Bapak Ibu para tamu kakung putri pilih sedaya tata cara Jawi menika sae wiwit saking pasang keturunan Mabukul Sultanan menika wajib dipun tindakaken dhateng sihab kemawon Sultanan dhateng tiyang sepuripun niku wajib saben-saben dipun tindakaken dening para sesepuh para guru para alim ulama lan sanes-sanesipun siraman pramata wangi menika Kanjeng Nabi Muhammad ugi remen dhateng wewangian menika wanginipun wangi sekar sepangan sampun slobo baikan lenggah malih wonten ing persingkang sampun kacawisaken katingal bobo Eka Putri Artanto kepareng magas tujuh ing rikma Mbak Intan rambah kaping 3 wiwit saking irung ingkang sisih tengen tengah lan kiwa kene menapa tengen menika ugi salah satunggaling sunah saking Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wiwit saking iring tengen tengah lan kiwa menawi cara jawinipun menika miwiti mengai lan mungkasi bagus dipemiliti, dipunisi, lan dipun tutup lan boten namung ingkang rama mawon ingkang nindakaken tata cara menika nanging ugi ingkang ibu awit
pun bapak utawi ibu kemawon ananging kedah sesarengan kedah gulit lan rukun saiki kabeh antaraning Rama lan ibunipun. Inggih para tamu, sawasadipun tindakan pipilakono tata cara siraman wiwit saking Kerajaan Tirta Suci Perwitadi ngantos tata cara tigas niko samangke Bapak-Ibu Putri Atanto badhe ngentasaken putrinipun tata cara ngentas menawi wonten dan Semarang. Ngentas punika putrinipun dipun botong dipun gendong marikian saged dipun botong ngantos dumugi Kamarias kayadene boten kias boten kiat among simbono tunggal katiga ya semuanya merapat. Nah, monggo Pak Eko dipun gendong dumugi kamar menawi kiat menawi boten wonten niku mawon. Sampun. Kita Mbak Intan ingkang deg-degan ya. Janipun Pak Eko sagah. Sampun Pak Eko ngajeng Mbak Intan wonten tengah kuwi-kuwipun putra sanesipun wonten kuwi-kuwipun. Yang lain di belakangnya bisa pegang-pegangan semua. Bisa pegang. Nah, saya tawis kanca-kanca kula saking Risa Prabu Fotografi saking Yogyakarta Tiningrat menika membeki wala medhit gambaripun Risa Prabu Foto. Wis sampun siap. Matur nuwun ibu-ibu ingkang sampun kersa rawuh, ingkang sampun kersa wirami paring pangestu dhateng Maintan. Matur nuwun panjenengan gati panitia sepuh kemawon. Matur nuwun para tamu saking keluarga ugi matur nuwun lakone wedding organizer, matur nuwun Mas Pur Maitim Dekorasi, matur nuwun Ibu Dwi Purwati saking Sanggarias Padangwangi, matur nuwun Black Music, matur nuwun matur nuwun Anissa Catering. Para tamu kakung putri ingkang winanten katermatan, sawetawis calon mantan putri Mbak Intan Ayu Rizky Putri membeki wala wonten ing Kamarias badhe gantos sageman ingkang ageng. Mangke sak sampunipun paripurna panjenengan kanthi sowan malih wonten ngarsa panjenengan badhe dipun tindakaken titi laksana pagastuken tulangan pungkasan tasih wonten titi laksana dodol dawet lan metak rekmo. Pramila semangga Bapak Ibu kula suwun ampun kundur biyen. Kula suwun lenggah kanthi martika sinambi midhangetaken larasing gending-gending Jawi. Nanging ngaten kesupen gandeng kawontenanipun tasih kawontenan COVID-19. Pramila Bapak lan Ibu kula mutaken protokol kesehatan dipun jagi. Maskeripun ampun dipun lukar, lajeng hand sanitizer wonten ing papan menika sumebar wonten ing papan menika kathah sanget. Lajeng mangke Bapak Ibu ampun nyuwun sepados Bapak lan Ibu rawuh wonten ing papan menika kawontenanipun sehat, mangke kundur ugi sehat. Atasen semoga kulaturi lenggan kanthi martikaning penggalih sinambi midhangetaken larasing gending-gending Jawi. Nuwun matur nuwun.